Halo pemirsa, YouTube gimana kabarnya nih? Welcome back to my omah pemirsa ya. Hari ini saya masih ada di rumah mau ngapain? Sebenarnya hari ini tuh nggak ada acara, nggak ada apa-apa. Tapi aku hari ini mau bagi-bagi ya sedikit-sedikit. Ini buat tetangga-tetangga pemirsa ya nih, kayak gini-ginian tuh. Ini buat apa ya? Tadi tuh pesen sudah dipeselin sama ibuku catering-cateringan gitu karena aku nggak koper masak ya. Nih kayak gini-ginian tuh nanti mau didoain dulu sama bapakku. Pak Kaci sih salin. Mau di ini pemirsa ya, di kayak istilah apa ya, among-among ya pemirsa ya. Jadi nanti dibagi-bagi ke tetangga biar di ini tuh Pak Kaci salin. Wes Pak Kaci. Gue penting tuh nih caca nganu. Si yuk kalian lihat keseruanku hari ini. Alah melo SH kemang. Udah. Nggih. Minggu soalnya podo ngumpul tolek lek ngene iki minggu-minggu. Kilo lagi pak le, di bawah. Nih sendok, mau sendokan kau. Kita mau sambal goreng nih, Pak To. Sambal goreng koka. Wah, nek pete nih. Saman mampisan Pak. Nah, nge. Monggo, riwol. Kita sambal gorengnya. Nang, kecak nih. Aku tak ngenteni dayohku. Ada ya, aku tekong-kong terlaki mangan. Hari ini mau kedatangan tamu ini pemirsa, keluarganya Mbak Yanti mau main kesini. Jadi aku nungguin mereka nanti mau tak ajak makan bareng gitu ceritanya. Aku tak ning toko sek, jipo iki apa? Ngambil kresek tuh buat nanti bagi-bagi berkat ya. Jadi ya seperti inilah hari ini tuh kegiatanku di rumah. Bagi-bagi, ini pak kreseknya tak kawan ya. Mau rana uang nih kayaknya sih an. Kira ini kresaknya seada. Kawan dong. Cukup. Akar pe golek nganu aku gelasan yang ini. Kulon kono enak ra. Ini warung kulon kira dodol tau. Dodolan enak. Kidul dalan kita. Golek kono apa golek aku gelasan. Mirsa. Nah. Dari berkat sih pemirsa hewannya Pak Toh. Tadi. Aduh. Corona? Neng Spanyol? Pak Go neng Spanyol kono. Sesok neng Jakarta. Jakarta sih soalnya nganu apa nih tuh? Lek mboten ngoten kula kok playon kesel neng dalan. Jadi ben penak. Neng kono sih. Sesok karek budal. Nah ini sekarang ada berkat pemirsa nih, berkatnya kok ben jaluk tulung terne sutres terno ya le. Terpak to. Lihat ini ora akeh sih pemirsa mek sithik tapi lumayan sih. Wes. Nah. Selawe emang engko berarti sing siji tak kene adikku ponakane. Mek dipok papat. Terus dayoku tak kene telu ae engko. Tangga asal-asal nek dayo. Wes, udah jadi pemirsa lihat tuh. Sekarang tinggal ngedum-ngedum nih. Nek pedah niku ae lho penak ning jaba pedah. Wes, pas kowe adus mang. Mbek Pakku. Wes, pun Pak To. Melok tulung. Gini-gini. Wes. Ini panganannya piro iki kabeh? Pak menjepuk papat, selawe kabeh. Selawe berarti garek selikur. Selawe minus oh ya garek selikur ya. Ini selone akeh panganane nek kene ya ampun. Waalaikumsalam minara. Nggih, sapa? Sedaya kabeh, kabeh lho aku. Oh nggih, Pinara. Pinara Mbak, sik. Sik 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 sik. Ada orang ada tamu pemirsa, sik patenone sik ya. Pinara Mbak. Ini lagi makan bareng pemirsa. Ini bapakku juga lagi sarapan. Tapi saya nanti saja, saya nungguin tamu saya. Engko daya aku ora tak enteni aku swarek dhisik. Ini road manager saya juga lagi madang. Warek ana, Kim? Ndang. Pas mangan. Lah piye netizen sing senengane blokane ngene-ngene iki yo.
Warakana tuh mangane apa kuwi? Ayam urap. Oh, oh. Bapakku mangan ampok. Ini ada ini ada ini pemirsa apa sambil goreng kentang sama apa iki? Jeroan ya? Teh. Terus ini ada apa? Poka sama lombok yang jelas. Ini urap-urap, ayam rica. Ini ada ikan nila. Ini gereh. Ambek tempe pemirsa. Iki apa iki? Bakwan tahu. Ini ada tiwul tuh. Ih, mantap tiwulnya. Ya nek jangan bening barang, Pak. Jangan bening. Enggak ini kawan. Ini jangan lodeh, kuy. Ini ada ampok. Oh, kurang lengkap ya pemirsa. Nah. Tapi saya nanti aja makannya karena saya nungguin tamu saya, tamu spesial. Oke pemirsa ya, ini aku mau nyicil-nyicil packing, habis itu nanti aku mau beli sesuatu di pasar. Gitu. Tangan tamu pemirsa, siapakah mereka tamunya? Liatin. Kok kayak tamu? Halah. Di? Oh iya. Siapa sih? Tamu pemirsa tak mlebu lewat toko, ada. Di wonge. Oh, neng kene. Bu. Woi, Fe, Mbak Yanti lah niki. Sehat nggih, Pak? Bu. Monggo pinarak. Lah Mas Dwi ten pundi? Niku. Oh, nggih, ada ibunya Mbak Yanti pemirsa. Tadi Mbak Yanti itu telepon-telepone sak isuk pambengi. Makar moro ngono ya, gendang kon moro ngono. Aduh, napa mboten tebe? Mboten to? Iya. 80 kilo iki. 80 kilo. Oh ya, aduh men to ponggok ngene, Pak. Ponggok apa? Ponggok. Ponggok ya rada. Ponggok ya sing lek. Nggih. Unduh klopo niku lho. Darah mriki to? Nggih. Oh, nggih. Iki, Mas. Iya, darah kene. Darah mriki mening. Cukup sekali. Mboten ngerti. Kedatangan adiknya sama ibunya Mbak Yanti itu. Monggo. Nggawa apa to ya? Ya jan-jan. Matur suwun nggih, Mbak. Mbak sinten namine? Ana. Mbak Fi, aku pas ketemu Bapak Ibu banyak. Mas Dwi. Nggih, pinarak. Monggo mriki lho. Ngrewepot repot. Nggih, ngeten niki lho griyane dereng dados. Monggo pinarak. Ayo masuk. Nggih, jan-jan. Pak Gone mlebet mawon nggih niki. Nggih. Wah nggih, matur suwun beh jan-jan. Wis ngene iki omahe wong desa, Bu. Nggih. Ya Allah. Itu ibu Mbak Yanti udah datang pemirsa. Saya tak jipukne ngombe kene. Aku mengki isuk mengko samben mriko lho, Bu. Tengene mbahe kula, isuk-isuk wau. Dadi niki ya. Tapi ya. Dolanan apa le? Nah, cah cilik wis dolan gim-giman ngono kuwi ya. Mah ke jendela, mae ro dadi ngene iki. Sik tak. Ulah kebur kabeh malahan. Niki rencang kula tiyang Solo sing ten video niku. Nggih, mboten ndek ini ten kapal. Nggih. Kapal pesiar tak jebok kursi. Lek sampean mriku malah ngumun kapal mriku. Napa? Eh, kadang sah. Alah, Mak wis wong desa lek padha ae to, Bu. Nggih. Aten. Oh 13 hari. Lumayan lho wisan wis ndelok sak menembane kok. Lah iya ta. Oh kan nggih nganu nggih lumayan ngoten niku. Kursi tidak jae. Nggih. Lah nggih. Diisin. Ala aja isin ngopo isin barang ke. Lah isin ora dadi mengke. Lah nggih. Jenenge sapa? Dolanan telepon, cah cilik saiki dolanan telepon kok ya. Umur berapa Mbak? 4 tahun. Oh, 4 tahun. 4 tahun setengah. 4 tahun setengah. Berarti saya urung masih 4 tahun setengah. Ning PAUD sih an koyoan. Tapi langsung Mbak masuk TK. Oh, TK. Heeh. Cah saiki lho pinter-pinter.
Oh. Nah, saiki pinter-pinter lho, Bu. Lah nggih. Kabune ora ngerti HP. Lah. Kok ngertos? Lah niki kan pun ngertos. Lah nggih. Nah, saiki lho blokane gadget ngoten niku wis. Lah nggih. Nomor 1. Nunggu kene ki ora apa-apa ki. Gak ketok. Ora ketok ya. Iki tak plekoto kancaku sote enggak kono. Tak plekoto wisan. Dol ngoten niku nggih. Ten pundi? Om bensin kula mbon mboten nganu kula budal lak bensin. Budale kapan? Tanggal 3 tanggal 1. Tapi sesuk ning anu ten Jakarta. Oh. Nggih, tanggal 1. Lah kan dino Mas. Lah omek 2 minggu. Lah kok bosku wis partir-partir ayo e ngebel-ngebel ngono terus piye? Ora eman-eman 2 minggu wae. Ayo kesel asine Bu. Saulan. Asli nek pengene saulan. Bose kuwi wis ngora kenek iki di anu jajan. Nah nggih, dek wingi ya sira mandek ngakeh wong renare-rene ngoten niku. Sapa? Oh, heeh. Kok adek keponakan moro. Oh, adek kok ngene menen. Sene kono ta setengah jam. Beh, mari jam lebu anu dah. Waalaikumsalam. Oke, sehat. Alhamdulillah. Fit. Malek lemu kowe. Iya. Kopen. Lah pinara mlebu kana. Teh loro ta wisan anu iki. Jan sregep eram. Warga besar. Warga besar. Saman sing edit videone sapa Mas Dwi? Saman dhewe? Kadang niku. Gantian. Gantian, tapi lek iso ngedit ya penak to. Kadang Mbak Yanti. Alah, yo Yanti lek ngedit lho sak menit wis mari, Bu. Mati plek-plek-plek ning ngono dek iki lek ngedit ki. Syukur. Hansen. Lah ya dek ngene iki nganu napa niku jenenge? Kalih nganu Elsa niku ten kebun kula. Metik nganu buah niku. Lah Elsa lho mah arep apa ngelek watu. Hansen aku ngono. Krikile lho arep dilek. Untunge bapake ora roh, lek roh bapake rejen. Lah ya. Jan karo anake denoke tenan si marking. Lah ya. Karo sapa karo Elsa. Kan ngundang Mbak Yanti Rono apa Ibu e. Lah mbah niku. Lah iya. Jenengan purun apa mboten? Ora wani. Wedi jarene. Mabuk. Mabuk. Alah, tapi lek ora pesan mboten mabuk lho Bu. Ora kroso tenan to. Dhuwit engko. Lah wis tenan mabuk dhuwit tenan. Mabuk dhuwit engko. Lah keceh dhuwit dhuite akeh anake. Nek kula ngeten iki lek omong sak sire dhewe. Lah guys biasa jenenge wong desa ngeten iki Bu. Padha wae. Eh Yanti ya biasa. Lah nggih wong ning padha dulure. Bareng-bareng. Ayo sarapan kene bareng yo. Ya. Nang ayo dah. Alah boten. Pinarak mriki lho monggo. Pak wis diwole jan. Pokoke enten tiwul ngene wis ayem. Ayem. Liyane kelingan cilikane. Lah nggih. Dinari sego uleng. Wong Spanyol ya yen tiwul. Alah, lek mbolek mar paling ya ora doyan, Pak. Wong. Mark lo pedes lo rawani bojone Mbak Yanti kae. Rawani. Nek dot. Anakmu dolanan. Iya. Bangke sego apa ampok apa anu? Ponggok no? Ponggok mbak, ndang mbak, sekecaknya mbak? Ora iki lo mak ini, wong ponggok, ngengkel. Sapa? Ndang, jepok anang, kene iki sego ne. Ndang, dulangan anakmu. Aku tak jepok iki lo, monggo Mas Dwi. Aku tak jepok iki, apa ampe diwul. Aku diwul. Enak, nggih sekecakan lo bu, ya ngoten iku iwak kali. Mau entongnya mau siji toh. Sik tak jepokne. Niki kan sambel goreng barang niku lho. Nek sambel pokak niki nggih weco niki. Ki mau mangan neh. Nek mau dhisik cah guys, pangan nek mang. Tak mangan lene. Ayo ten tapi. Heeh. Lucu kan. Pas pagi SMA to bisa. Pake kelas 1 no. Nang ndi? Kademangan. Oh, STM. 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 Iya, di warung. Monggo. Niki, sing mule. Mule malah anu niki. Lek Yanti. Nggih. Terus ini. Wis ngerti kabeh iki, merasa kuatir. Lek iki loro iki adekku iki.
belakang adiknya Mbak Yanti. Adikku. Adik Mbak Yanti sing iki loro. Ini namanya Mas siapa? Mas Dwi. Dwi juga YouTuber pemirsa. Monggo. Wis ngerti kabeh. Ini siapa Mbak siapa namanya? Mbak Vivi, Juna. Dan tapi mana tapi Cina iki ya. Kan ge sego wong diwol. Cina diwol. Asli dong. Jun. Wes ora isin nek dhek ning kamera wesan si Juna. Heeh, bedok. Bedok. Wes iki sama ning ndi iki? Heh? Ibu Mbak Yanti iki, Ibu Mbak Yanti. Mbak Yanti. Iki adike bojone Mbak Yanti kuwi adike. Iki bapake, iki bapake Mbak Yanti. Kula Pak Yabani. Pak Yabani, lek niki ibuke sapa jeneng lali? Bu Sumarmi. Bu Sumarmi. Tadi Mas Dwi jenenge. Ya bojone sapa lali jenenge? Mbak Vivin. Nggih kula nggih matur suwun banget lho. Pun di ana to sok kae mulai sing ngene. Nggih matur suwun Mas Dwi nggih. Bu kula matur suwun banget. Malah ngerepoti. Nggih. Matur suwun banget lho, Mbak. Ke napa niku nggih sampean dolan lek sur dolan rene ae. Sanggepe omahe dhewe. Matur suwun nggih. Eh. Aja dolanan anu turut kalen. Gondol demit kowe. Pesan heeh sampe ngarep ya. Eh, apa nih? Mas, foto dhisik ya. Boleh, monggo. Nek ngarep omah kono apik. Heeh, ndek kono. Apa aku tekan ya ini sing iki. Ndasku cuwun-cuwun iki kudanan. Mboten tawar. Mboten tawar, koyoke nganu bu napa niku? Pun doang ora kudanan niku lho. Sepedaan. Hutan tentang Jawa nggih. Eh hutan tapi kan nggih mek sak menit rong menit lho ten mriko niku udan iki. Mboten kate mriki. Mboten, mriki lek udan nggih sak 5 jam ngoten iki kok. Kok 5 jam to mriko nate sedhih. Wis dilosongi. Nggih. Lah nggih, lek ndek wilane ku lodo ya sampe amber koyo ngono kae. Mau pulang dulu. Mau atur suwon lho Mbak nggih. Sami-sami. Mampir. Jamuane. Nggih, sami-sami. Wis diparane matur suwon kok. Sampai tujuan nggih. Nggih. Sampai ketemu malih mengke lek nganu kula wasul mampir mriki. Mboten napa-napa. Nggih, hati-hati. Nggih. Monggo, monggo. Kayak gluduke nganu suarane. Kondendi. Nah pemirsa, Ibu Mbak Yanti wis mulai sekarang. Saya tinggal ringkas-ringkas dan korah-korah seperti itu. Saya pemirsa kan nek ponakanku nek jero. Aku dikasih oleh sama ponakanku ini, ponakanku anake loro. Ki bojone rene atau bit-bit kowe iki. Wong bos ini tak review ini sekalian bantu jualan Rambak ya. Grupok Rambak. Bantu jualan ini pemirsa ya, dulurku nih online. Jenenge apa, Dut? Grupok Rambak Ara. Kerupuk Rambak Ara. Instagramnya kerupuk Rambak underscore Ara. Yeah. Instagramnya kerupuk Rambak underscore Ara. Pola tulis saya. Iya. Aku dulu nih. Kurang. Lah kowe kok ora timbel. Kowe Pak Pol kuwi. Kowe Pak Pol dijalukna timbel kowe engko. Wes. Tan kurang, Dok. Dimake. Kurang-kurang. Yuk, enak ki mburuke krim. Heeh. Heeh. Teleponnya monggo diorder pemirsa ya. Oke, okay, siap. Mantul. Wajib diorder karena ini ponakanku dhewe. Oke, okay, pemirsa kalau kalian ngefans sama aku silahkan diorder, oke? Okay? Oke. Lek ora awas hati. Maksudnya. Aku nang cangkem kowe ora itu. Mama nak boleh. Enak ora? Nak. Puron. Tak puron, Dok.